Masmu Mas Kris. silakan Aswo apa tresnan panceni tresno iki ake macoba arep tumeka nganti kadresnan iki yen to aku sliramu dadi akoni aja kaneng ati tongoku siji tresno iki abadi Mas mesti kaneng ati tongoku siji tresno iki abadi dewa ning asmara ora ati kawula anggon kula lampu tresno lan kandhata saking coba panewangi pateni ayo tresno kang suci kang sunyatan yen aku sliramu isih nyawiti joget masih Mas mesti kaneng ati tunggu siji tresno iki abadi dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula lampu tresno
Tatan kendhat saking jero Rupane wangi tamateni gaine tresno kang suci kasunyatan kita sliramu